nindakaken wajib bela negara. Bela negara dipun laksanané kanthi kranten tekad tulus yakti tanpa pamrih oleh pangaji-aji nang gesong pangudi katentreman negari. Ngisi kamardikan gayo kamakmuran betah katentreman betah karukunan gesek ing pamanggih kadah linuwaran kanthi pirembakan tanpa pasulayan warga negeri kita maneka ing warna jenis bangsa adat agami lan basa ajar demokrasi sampun ngantos lenca ngrisak katentreman lan rukuning bangsa. Warga kang minulya Indonesia netepo sedaya kakang putri datang wonten rabita sami nindakaken wajib bela negara. Bela negara dipun laksanané kanthi kranten tekad tulus yakti tanpa pamrih oleh pangaji-aji nang gesong pangudi katentreman negari. Wakil rakyat sampun ngantos anglirwani emot ing kawitan rakyat dados kunci saben aspirasi monggo dipun tliti republik punika kang dados pilihan sanes kraton ingkang pisan sampun ngantos ngliwar mengku pangwasan anggeraning negeri kang dados landesan.
sedaya salaminyo monggo dipun jagi tanah buta kita sampun ngantos kisruh antaraning warga sakatahing warga sederek sedaya dasar Pancasila manuntun kang nyata sampun ngantos lewah monggo tetep setya emut tanggal